Wong saniki kersane jenengan ajeng pripun? Ora gelem balik lakon kendharat tanganing Kartomarma. Maju Jangkara bakal tinggal loncat. Kendharat tanganing Raden Kartomarma buyak dadamu. Kene marganing patimu kelakon rondo bojomu. Maju bojoku. Weh, aku rong rabi ya. Arep goleke iye. Bagong kuwi sene ora kok nggih. Maju panggal tak ayoni Ndara Kartomarma. Nek kewirangan ampun wirang lho jenengan mesti jenengan kalah kali kula. Wis gamelane wis mriko. Awas kowe. Sip. Tenaga gaibku muncul. Ngerti. Iki Bagong iso mabur. Iso wae ndek tikete. Wedan. Ayo, ndi Kurawa 100. Wedan kowe gelem bali apa ora? Timbles motor kowe. Ayo, jam mlayu. Wah. Alah. Alah yo. Wah, Bagong mabur kowe. Bagong mabur. Ku malah kecer medun iki. Edan Bagong aku culno. Ora tak culke. Edan aku culno Bagong. Ora tak culke. Pokoke tekan sesuk-esuk ora tak culke. Men, dalange ngene iki terus ora apa-apa. Ora usah gara-gara ora usah tancep kayon. Biar padang ngene iki terus Edan culno. Uncalke mangsa borong remuk wandamu. Apik laras gamelane penak padha ngomah. Bagong, Non, kita kowe aja matur dhisik sadurunge ingsun dangu. nggih ngapunten. Wah, iki kula mung ngrasani gamelan Ngastina niku apike kaya ngene to. Iya, Bagong. Wah, larase penak. Iya. Ya mung kok demunge tugel sak wilah. Wo. Ya wis ora apa-apa mengko panjenengan ingsun sing ijoli. Wah, jan. Ngapunten lho, niki ngapunten kula mung nyela-nyela. Iya. Paman wonten dawuh dereng ngantos kula nampi sabdanipun Bapa Nembandur ning Saka Lima. Mboten pangling mrukade dene swanipun Bagong atmajanipun Lurah Semar. Yung ngalah. Ya, lagi wae bar dirembuk. Babakan pangimpen sing dina sak mengko miturut kula Lengger. Inggih, Miturut pamitangipun ingkang bapa ing Plasa Jenar pangimpen kala wau werdinipun boten sae. Lah kok menika sowan Bagong. Lah kula aturi ngatos-atos, kula aturi eling lan waspada babakan pangimpen pasumpenan kala wau dalu. inggih. Paman Badari Suman kula aturi lenggah ingkang mrayogi. Sampun boten kirang prayogi. Punukahan Bagong. Sawise satata sira ngadhep ana ngarsane ingsun. Padha slamet tekamu ning Praja Ngastina kene. Punukahan Bagong. Lah ora kurang ajar ta iki ditimbali ngono kuwi wis ngiduan nang kono. Ngapunten sinuwun, niki mengke dipel nggih. Iya. Ping 7 ngangge lemah. Iya. Ngapunten karang kula niki gerak. Ngapunten lho saestu. Menawi padukan dangu nimbali dhateng ingkang abdi ing Kabagongan Wilujeng sowan kula wonten ing Praja Ngastina menika tanpa alangan setunggal menapa
Slamet sowan kula wonten ing Praja Hastina menika tanpa alang aswamut niskara tanpa rubeda slamet lair lan batos nir ing sambigala. Iya. Kepareng kula ngaturaken sembah sungkem sampean dekem tantem. Nuwun sewu. Kula ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk Sandhapada. Paduka Gusti kula Sangnata Prabu Duryudana ing Astina menika. Sinuwun. Iya. Ingsun tampa rat pangestu ningsun. Sing kudu sira tampani. Nun inggih kula pun tinggal jimat. Barang pangestu paduka bali kula cancang pucaing wani. Dumaweng wijang rum gedeng berdaya. Andhasiraken cahya nur cahya daging sapi. Daging rah kajiwanan. Prayogakna Bagong Sampun boten kirang sekeca. Bagong slamet tekamu. Slamet. Lho, ora basa karo Patih Sengkuni. Lho iki sapa ta iki sing ngomong iki? Aku eneng kene Bagong. Halo. Oh, Patih Sengkuni. Iya. Bekti kula kunjuk wilujeng sowan kula Rekyana Patih. Iya tak tampa pangestuku tampanana. Kula pun ndinggal jimat dalem ing kasantosan. Prayogakna Bagong. Sampun boten kirang sekeca. Sapa iki kok kaya wong kepidak cengele? Iki aku Bagong Pandhita ing Saka Lima. Bentar ing Saka Lima. Wo, Penemban Darna. Darna anu Durna. Penemban Durna. Padha prayogakna. Padha slamet ta tekamu Bagong. Nggih. Wilujeng sowan kula wonten ing Praja Ngastina menika. Bekti kula kunjuk Penemban. Ya tak tampa pangestuku tampanana. Nggih kula pun digojimati pripun dereng kasantosan. Man kono le menehi pangestu cepet tak sauri cepet. Men apa jenenge kasiate. Wong tuwa menehi pangestu ki men gelis. Ya sakarepmu prayogakna Bagong. Nggih sampun boten kirang kepenak. Bagong padha slamet tekamu. Halo, tak nampa telepon sike. Kowe wis ora usah ngurusi wong jaba. Iki HP kula enten telepon kowe. Kuwi wong apa? Enten job. Oh ya wis. Ditampa sik. Nggih, mun mengke rembakane teng keri-keri. Ya. Wilujeng sowan kula sinuwun Prabu Kresna. Aku Prabu Karna. Sinuwun Prabu Karna Basusena ing Ngawangga. Iya. Bekti kula kunjuk sinuwun. Iya tak tampa pangestuku tampanana. Kula pun dinggo jimat dalem kasantosan. Prayogakna Bagong. Nggih sampun boten kirang prayogi. 6 kowe ora mbageke aku 6. Tobat panjenengan mika. Ayo mbageke sedulure kakangne teko rene kaya ora mbageke. Wilujeng suwanipun kula Bagong. Apik, slamet tekaku nang kene. Ora kabarmu apik-apik wae to? Nggih, kabar kula sae. Wah, jan pendak dina. Saya ayu kowe. Nomormu WA isih sing kae to? Nggih, pangestunipun tasih ingkang menika. Kok tak WA ora balesi? Do nyuwun pangapunten HP kula keriset. Kowe iki ya aneh-aneh wae kok. Dipun nggih dolanan anak kula. Wah, jan anake tukokke HP dhewe. Nggih, nek ora kuat tuku tak tukokke. nggih. Kowe ora ngerti po, aku saiki dadi juragan kayu. Nek meng nukokke HP yang kuwe kecil. Wah, Bagong ki aneh-aneh wae. Estu niku, kula niki dadi juragan kayu. Ngoten lho, kula niku nenten ngriki jeneng kula Senen. Nek sing marai kuciwa lho niki dalang sing kula tutke niku marai gelo kula niku kula mung didapuk dadi penggerong. Pengangkah kula niku ya dadi peniti gamelan. Wah, lak ya saya mudhun ta kuwi. Bagong Wonten dawuh. sawise sira satata ana ngarsaning sun apa sing dadi wigatimu apa kowe diutus dening bapakmu Semar apa ana wigati saka kekarepanmu dhewe Bagong. Wah, maksudipun menika ngaten. Kula menika 3 dinten 3 hari, 3 dinten
Tigang dalu menika kula niku mboten saged turu. Sebabe apa? Sebab kula niku mung menggalih. Merga salah sawijining dina menika kula tanglet kalih Petruk kalih Gareng, Kang Gareng, Kang Petruk. Aku tak takon karo kowe, janjane bapakne awake dhewe iki sapa? Kang Gareng le wangsulan nek bapakku karo bapake Petruk kuwi dewa ning kayangan. Jenenge Jem Solantara utawa Gandarwa Rajamaya, Gandarwa Raja Bali, Bali Arak. Gandarwa Rajamaya utawi Gandarwa Raja Bali utawi Sang Jem Solantara. Menika lho, ngaten. Lah kula matur ngeten, berarti nek bapakmu karo bapake Petruk kuwi aku ya anake Bapak Solantara. Dudu, kowe udu anake Bapak Solantara, kowe udu anake Bapak Gandarwa Rajamaya, udu anake Bapak Gandarwa Raja Bali. Neng kowe iki seje bapak karo aku. Kula tur tanglet. Yo. Lah bapakku sapa, Reng? Bapakku sapa, Truk? Ambo Kang Gareng le wangsulan. Sareng kula nanjaken kalih Gareng kalih Petruk, bapakku sapa le wangsulan padha ora mangerteni. Malah Gareng niku le wangsulan kalih kula niku sajak nglarake ati banget. Aku anake sapa, Reng? Embo. Mbiyen ki bapak ki duk jaman nalika jaman perang. Bapak ki diuyak-uyak londo. Bapak mlayu nang alas, nang jero ning alas kono ana kethek bayan. Bayi kethek mau ditemu karo bapak, dingu nganti gedhe mekasan dijenengke Bagong. Lha niku napa ora nglarake ati niku? Ora tangane jane kok napa niku ora nglarake ati kula. Wong. Arep ngapa? Arep suluk telutur, wis ora sah, wis ora sah. Wis nangis dhewe kono, ora sah, ora nek sing gagas ning kene ora nek sing gagas. Ora ati kula. Niku lho, kula saniki kula nuwun sewu. Gandeng kula nanjaken wonten mriki niku kula takon, sinten to sejatine bapak kula? Mila kula nuwun agunging samudra madu. Samudra pangaksami kula mboten betah kalih jenengan neng sing kula betahke Sang Pandhiteng saka papat, saka lima peparep Begawan Darna, Begawan Durna sinuwun. Nek pancen tetelo kaya ngono sing dadi aturmu. Bapak Rembahan, Wonten dawuh, Nger. dene sak mangke Bagong betah kalian panjenengan. Kula aturi anyaken suwanipun kalih pisuwanipun Bagong. Oh inggih, Nger, ngestakaken dawuh. Turnaila panalindrangira lumajaring ratri yenggak jangganira kapisanan aneng perang Bratayuda Aduh kupung jingkate. Jingkat aku Gusti. Oh, Bagong kowe sing mbutuhke karo aku. Nggih, penemban kok sampean le ngendika rada luruh. Iki tak eman-eman Bagong, iki sasi iki aku dur-duran Durna. Nggih. Kowe mbutuhke karo aku apa pancen bener sing dadi ngendikane anak Prabu Duryudana? Nggih, pancen bener mekaten, leres ngaten. Kula niki takon kalih jenengan. Sakniki kula nyuwun pirsa kalih jenengan. Dinten samangke gandeng Petruk kalih Gareng pun ketemu kalih Engkang Sudarma, pun ketemu kalih wong tuane. Sakniki Bagong ajeng takon bapa. Oh, kowe arep takon karo aku? Nggih. Sakniki kula nyuwun dipun jlentrehaken bapak kula niku sinten, ibu kula niku sinten. Jenenge sapa? Utama lho niki sing utama niku bapak kula jenenge sinten? Nek bapak kula niku misale dadi ratu utawi dadi Nalendra, negaranipun menika pundi? Wonten ing tlatah pundi nek wonten apa ya jenenge? Dadi Nalendra ten tanah Jawa jejuluk Prabu sinten?
teng tanah Sabang jejuluk Prabu sinten nek dadi pendhita peparap Begawan sinten. Dan niku kula nyuwun pirsa kali jenengan. Nek bapak kula niku misale jenengan nemokke bapak kula teng Gembira Loka, wah kula nuwun sewu kula paripaksa kula kudu ngabekti teng Gembira Loka niki. Kula kedah tumbas tiket masuk 70.000. Ngene ya Bagong, tak jarwani. Jarwa apa sapa? Tak jarwani iki tegese tak jlentrehake silsilahmu. Wih, silsilah. Padurna guru PKN apa ya? Kok ana kata-kata silsilah. Monggo kula aturi paring dawuh, nek mangke betahaken probea jenengan mangendika probeane pinten? Mangendika mawon opahe napa jenengan jlentrehake kula mangendika kemawon. Ora sah, ora sah. Ampun ngoten, ampun nolak rejeki. Niku kula estu ikhlas lahir batin lho niki. Kalih ben karuan le kula golek utangan. Wah, ora ngarep ngopahi wong kok meng utang. Pun kula aturi paring dawuh bapak kula sinten ibu kula sinten. Kula niki anak turune sinten nek kula pancen anak turun dewa mangendika. Dewa sinten kula tak nyembah kali dewane wau. Ngene ya Bagong. Ngene ya Durna. Gus. Malah genting andane. Ngene ya Bagong, duk nalika iki ya meng aku krungu pekabaran. Nggih. Krungu pekabaran kuwi tegese aku ora mangerteni langsung, aku ora nonton langsung. Kedadian utawa apa ya? Mbah, jenengan sajeng ngendika kok takon leh kula. Kedadiane utawa peristiwa kuwi mau. Duk nalika semono. Merga nek dipetung cara umur ki tuwa kowe mbangane aku Bagong, ya ming sing bedake ki ming derajat lan pangkat. Aku dadi pendhita. Ngabi antara pendhita kondang kaloka sak jagat, pendhita sing kondang monyol-monyol, monyol-monyol. Neng kowe mung dadi wong kere, kowe mung dadi wong gedipal 17 kowe dadi ponakan, kowe dadi abdine para Pandhawa. Wah, jan nglarake ati omongane. Sampeyan ampun ngoten lho, arepa kula niki ponokawan, ning kula niku kere. Ning kula niku anak dewa. Sari sing kula anggap sebagai bapak niku sinten? Bapak kula niku Semar. Semar iku sinten? Semar iku Sang Hyang Ismanta. Sang Hyang Ismaya. Niku kakangne Bathara Guru. Heeh. Semar iku Bathara dosen. Nggih. Mangerti dina sak mengko. Dok nalika ana lelakon Wisnu Ratu ana ing jagat iki. Kuwi donya isih kosong, donya isih suwung tanpa ruang. Sing ana ning donya iki ora liya kejaba ya ming bapakmu karo dina sak mengko Sitagak utawa Sitejamaya. Terus mula dina sak mengko bapakmu modhah nyang kayangan, bapakmu bali munggah ning kayangan. nggih, terus Banjur bapakmu pradul karo bapakne. Ya kuwi pukulun Sang Hyang Bathara Tunggal. berarti niku mboten duwe adi, mboten duwe kakang. Ora. Mula dina sak mengko Sang Hyang Pukulun Bathara Tunggal nyebda ayang-ayangane Semar dadi wujud bocah sing tansah bebagongan. Mula dina sak mengko ayang-ayangane Semar sing wujud menungsa mau dijenengke Bagong. Kuwi sing iso tak aturake karo kowe, sing iso tak dawuhke karo kowe, sing iso tak ngendikake karo kowe. Dene ana panemu liya aku njaluk ngapura nek aku salah. Kuwi sing terjadi memang kaya ngono. Niki sampean ampun campur bahasa Indonesia lho, mengke kena klaim. Mengke sampean dikritik napa gelem? Ora. Oh. Ki wong kepiye kok ora gelem dikritik, ora gelem kaisaran. Merga durna kuwi pendhita sing merdika. Pendhita sing ora gelem dielekke dening sapa wae. Pendhita kuwi wong ning donya wong sing paling bener. Wah, iki. Tanpa aku, Kowe iki awas wae, titeni wae. kuwi sing iso tak aturake Bagong. Kowe arep percaya arep ora, kuwi sak karepmu. Wis ngono sing iso tak aturake. Aku ngaturake panuwun. Kula sing matur nuwun.
Kowe iki jancane ora duwe bapak, ora duwe ibu, kowe iki ora dilairake saka nggardaning ibumu. Ning kuwi jancane mung disebda ayang-ayangane bapakmu karo pukulun Sang Hyang Bathara Tunggal. Kuwi kowe arep percaya mangko ora ya wis. Sing penting nek kowe karo takon karo Begawan Durna, aku isaku maneh wangsulan ming kuwi. Omong kosong. Kula ora percaya niku telek. Ngoten niku telek. Telek melenyek. Apa itu geneman sing ora kanggo ngoten niku? Ora masuk akal, Bagong iki cah sekolah e. Kelas 9 saiki. Ya, ke kelas 9 kok ling ngendel-ndelke awake. Ora trima nek Bagong mung trima diapusi kaya ngono niku. Kula niku adoh-adoh mriki lho. Kula niku ning ming numpak gocar. Kowe niku kula ngutang. Kok sampean ming dugi mriki bapak kula sinten, ibu kula sinten? Kok sampean ming paring jamu kendika kaya ngoten? Kowe iki jan-jane ora dilairke saka nggo garba, ning kowe iki ming disebda saka ayang-ayang. Ora trima nek kaya carane Bagong ki ora ming trima bocah sing gampang diapusi. Bagong ki SDM-e tinggi, Bagong ki cah sing pinter. Karangkat jemlek tanpa Bagong ora bakal iso bawer kowe saiki. Kowe malah ngunggulke kasudiyanmu, kowe ngegungke karo kabisanmu, kowe kumalunga karo kabisanmu. Ha ben sampean mau ya ngono kok. Tanpa aku Kurawa ora ndek kekuatan, tanpa Bagong Karangkat jemlek iso bawer. Asane iki kula mung nyuwun pirsa bapak kula sinten, ibu kula sinten, kok sumuke ora jamak ta iki. Aku ngombe sik oleh ta iki. Oleh. Wah, jan wis ngelake ra semene. Kula niku takon mriki adoh-adoh nganti kula rewangi ngutang ojek. Kok sampean mung paring dawuh ngoten niku kula ora percaya. Kula tetep nguyak. Sampean paring dawuh sing tetela mergo kula yakin sampean ndelekke napa sing sampean ajeng ngendikake. Jan-jane sampean pirsa sapa bapak kula, sapa ibu kula mergo sampean niku pendhita sing kondang menyor-menyor. Kula ajeng nanjeke, kula ajeng menggali lebih dalam. Ora mblegudus omongan mburi-mburi. Pokoke kula ajeng nanjeke kali bapak, anu kali jenengan. Bapak kula sinten, ibu kula sinten. Nek kaya ngene carane ora mung trima diapusi Bagong ki. Tapel suaru kembal semaranti hawala kamana kang kula kowe kabeh kancil kudu ting selikur. Kowe kok dadi malang kerek ning ngarepane Begawan kowe dadi malang kerek ning ngarepane anak Prabu Duryudana. Apa kowe ora wedi karo Katik Daya Begawan Durna? Sak digdaya-digdayane jenengan. Allah niku ora bakal tumama ning becik kados ngendikake ngoten niku. Niat kula niki sae. Nek pun sampean saged nuduhke bapak kula sinten, ibu kula sinten, mengke sampean tak wenehi tukon sabun. Mergo kula ngertos bojone sampean ki mung jaran. Masa ya arep bendina jaran wae. Pisan-pisan kula kaya tukon sabun. Wah, aja ngaku ngawur kowe. Pun sakniki kula aturi paring dawuh. Kula ngertos lho nek sampean atur Dura, kula ngertos. Mergo ora bakal masuk akal. Ning atase Bagong ki mesti wae ana kejadian ya kuwi bapak karo Simba padha gojek ngenteni bal-balan nang tengah lapangan. Niku mesti enten terjadi mesti kaya itu terus lahir kula niku mesti enten. Niki ora kok saru, ning niki kula nggih edukasi. Widian kaya dokter wae. Ngapa kowe ini? Lho. Cangkemmu menengo sik, wus. Aku ki patih kowe mengkere kok kowe nyangkem-nyangkemke aku. Cangkemmu penceng menengo wae kowe. Iki wayahe aku paring edukasi karo para masyarakat. Senajan to aku ora di apa jenenge sponsori. Ora mung karo kawula ning edukasi gawe aku dhewe. Bagong mesti enten
bapakne enten mbokne mergo sing terjadi kalih apa jenenge perkara biologi. Niku mesti wonten berkawis ngoten niku. Lho kok sak tekan iki kok takon kali Begawan Dara sing jare pendhita sing ngundang moncar-moncar nganti apa jenenge komoh cangkeme kok. Mengandake Bagong kowe iki dumadinan saka ayang-ayangane Semar sing bebagongan. Mula dina samu kok dijalenke Bagong sing matane gedhe-gedhe cangkeme amba kaya kowe kuwi. Ora percaya kula niku mung ngomong kosong. Wah saiki kowe arep njalukmu kepiye? Kula ora trima. Tantrimamu kepiye? Nek sampean ora gelem menehi keterangan sing gumathok. Gumathok. Rawe kembang rawe. Wih, omong kok sasar susur wis nesu, kleru. Ah sing bener apa? Rawe rantas malang putung. Rawe rantas malang putung. Amuk kula 100 kula ora bakal wedi penemban. Sing sang katrigu mulung mangrompak ing wadya Kuradakura rek kagiri oh jagat dewa Bathara Paman wonten dawuh nggih kenging mluput kados ngaten lampanipun. Lah niku kula aturi mirsani kanthi permana Bagong osak asik menapa ingkang wonten ngajenganipun ngantos pura kawula ingkang sami sebo bubar mawut mboten kanten-kantenan. Menika kula nuwun sewu lungger kula menika sejatosipun kula menika sampun paring dawuh kula menika sampun matur ingkang cetha. Bilih samangke menika Bagong menika dumadi saking ayang-ayanganipun Semar Badranaya. Dumadi saking Ayang Beb. Kakang Durna celemongan iki wis wayahe budal paseban. Oh nggih. Samangke paduka anak Prabu kula aturi lenggahing sekeca. Kula aturi sakmangke mboten sah kuwatir. Sebab perkawis menika ingkang bibiti Begawan Durna. Sakmangke kula nyuwun tulung kula ingkang badhe amungkasi. Kula nyuwun tulung kalih Dipatih Kurawa 100 dikepiyake. Oh inggih ngestaken dawuh. Oh inggih matur sembah nuwun sanget Bapak Remban. Gandeng kawontenanipun sak mangke sampun tentrem awit kula sampun nampi sabda paduka Bapak Remban tur ingkang kados mekaten. Sak mangke kula badhe paring dawuh tring Dimas Kartomarmo wonten dawuh budal kang padha sepo ingsun kundur daton nuwun ngestaken dawuh kepareng nyuwun pamit madal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Dimas Kartomarmo urna kanthi ning paranggilan arsa nutu kundur daton saking dampar kencana kinapit gambaran gading kadherekan sang jaring Pramban jadi manggung ketanggung Joko Paloro ingkang sami ngambil becaring keprabon kaujian saking mandura tindak nyosang Sri Naranata nganti kaya sang Hyang Surya candrane.
lir kenjang alis risang bawe gandrung. Oh, bah, kok ngetan gong? Emen, Dadak ngetan barang, bah. lali sulukane mau. Iya. Ora mboten napa-napa. Ngopo mlayu-mlayu kepiye? Anggonku ngeterke karo kowe. Ngeterke kowe nyang negara Ngastina takon karo Eyang Durna. Bapakan sapa bapakmu lan sapa ibumu kasil apa ora, Gong? Pahit kabeh. Lho. Pahit kabeh piye to? Kula ora kajen teng negara Ngastina. Ora kajen sebabe Kula takon rindil bek penemban, bapak kula sinten, ibu kula sinten. Nek bapak kula ratu utawa bapak kula Nalendra, Prabu sinten jejeluke, nek bapak kula pendhita, peparep begawan sinten. Le aku takon ngono ki le mangsuli malah kowe iki ora dilahirke saka nggo garba, nanging kowe kuwi dumadi saka ayang-ayangane Semar Badranaya sing disebda karo pukulan Sang Hyang Bathara Tunggal duk nalika bapakmu pengen duwe rowang utawa bapakmu pengen duwe kanca. Terus kula ora trima. Tantrimamu kepiye? Kula nantang Begawan Durna. Kula nek ngaten iki carane kula ora gelem diapusi. Nek kaya ngene carane iki padha karo sampean ngapusi kula. Kula niku mau nyepake dhuwit arepa kula le utang. Heeh. Nggo mbak ngopahi sampean le nuduhke sinten bapak kula kalih sinten ibu kula niku. Terus kowe ngamukmu kepiye? Kowe nantang Durna kepiye? Aku ya muni wae nek sampean ora nuduhke sapa bapak kula sing asli, rawe-rawe rantas malang-malang tak putung. Kurawa 100 kula ora wedi. Lho. Yakin niku. Nek kowe wis sumbar ngono kuwi njur aku njur mbok kira apik ngono apa piye? Lho. Lah apik mawon nggih kula, Apik kanggomu. Ning nek cara kanggoku patrap sing kaya ngono ki ora kena, Gong. ora kenane. Ngene ya tak omong iki. Wong Jawa kuwi nek ora gelem dijiwit aja njiwit. Ngibarate wong Jawa ki nek tekon diwangsuli matur nuwun, ora diwangsuli ya wis ora usah meksa ngono lho. Nek disili matur nuwun, ning nek ora disili ya wis ora usah meksa. Lah ning kula ora percaya kok. Lho. Ora percayamu, Ora masuk akal antarane ayang bepe bapak, ayang-ayangane bapakmu. anu nggih ayang-ayangane Semar kok iso disebda dadi menungsa niku ora mboten masuk akal to. Lah ya terus ning ra ya ora sak lumrahe to nek kowe nantang Simbah Durna, wong kae iki simbahku. Simbah Durna kae nadyan
wewatekane elek kok kepiye wae ning kae aku isih ngajeni, Gong. Mergo kae wong tuane bapakku kae simbahku. Terus sampean mboten ajeng ngewangi kula. Aku urusanmu mergo kowe wis nantang Kurawa 100. Duh. Dan mbok kula diewangi. Lho lho. Ngewangi piye? Mongko kowe wis wani karo Simbah Durna, kowe wis wani karo Eyang Durna. Wani kula enten sebabe. Sebabe Kula ngertos nek Durna goroh. lho. Apa pancen Simbah Durna ngapusi karo kowe? Nggih. Wong nek didelok kamripaten nek wong ngapusi iki lirikane nengen. Wo. Ning kuwi mata kiwa tengen ki sing siji nglirik rono, sing siji nglirik rono. Kuwi Simbah Durna ki kero. Apa ya? Heeh. Dadi nek nenget ke ngiwa ki sing kiwa malah nengen. Waduh. Dadi juleng ngono. Iya. Neng ora apa-apa nek kowe ndek niat sing kaya ngono, kowe kepengin ngabekti karo wong tuamu sing saknyatane, aku saguh ngetut kowe nyang ndi wae, aku saguh ngewangi karo kowe. Oh, langsung ditekke ngono. Ora ngerti cakepan. Ora usah suluk kaya. Sangka senenge ati kula wah jan matur nuwun nggih Den. Iya. Pun sakniki carane pripun? Kula mangneki kekuatan men kula menang mungsuh Kurawa 100. Ngosek aja langsung kaya ngono. Lho, pripun to? Aku ki ora pengen disawang karo para satu Kurawa kok kowe urung temandang apa-apa kok ujug-ujug aku eneng kono. Aku ora penak karo Pakde-pakdeku Kurawa. Engko ndak dikira Antasena ki melu-melu urusane wong liya. Engko nek kowe ketemper yudane, kowe lagi tak bantu. Oh nggih. Wah, ning kok sike nek kula lara Tak tambani. nek kula modar Tak uripe nganggo banyu sungut kuwi iki. wedan kinana napa niku Iki banyu sungut, iki sungutku nek tak peres metu banyune. Tak nggo nambani wong lara. Tak nggo nguripke wong sing tekaning pati durung winarah, durung wancine iso waluya nirmala temah jati, jati temah mulya. wah ngaten mawon Piye? niku apike didadal mawon Dadal-dadal padake saged didadal to ora iki gawan saka kono. wah kula kinten nek anu variasi Kowe saiki maju. nggih keparengipun Kowe maju mungsuha Pakde-pakdeku Kurawa. mboten sakula maju dinteni mawon mengke rak teka kene Ya dinteni kene, Gong. nggih go Ngaglah bergagah kaya undu mentrang kaya gendewa. Ning atase derajat wing kedibal pitul kok delangap wani karo pendhita. Kowe mesti kaget to weruh gentho ning mburiku. Lho. Antasena. Piye, Pakde? Kok lingguh ning kono? Aku sing ngewangi karo Bagong. Ning jroning aku ngewangi karo Bagong, aku wegah ngewangi karo Bagong nek Bagong durung babak kulite, durung tatu kulite, durung ngrasake lara mergo diantemi karo para sata Kurawa. Waduh, iya iki Den. Wis kowe tenang wae wengko nek nandang lara wengko tak tambani. Asik. Semangat kula. Iya. Semangat wong eneng cewek nang kene. Oh, ngono sih. Kowe iki apa? Larku ki. Oh. Apa larmu? Sinden. Oh, tak kira Iku ya cewek kok. iya. Kowe wis diwengku sing kakung lho, Bang. Kowe panggo rombongan. Gawa aku gawa rombongan. Oh. Sapa wae rombonganmu? Kae tukang gerong karo tukang nugelke wilah demung. Uyon-uyon celeng. Apa aku ya aku ngono. Nuduhke wilah nggih iki sesuk kilokke. Ya aku ya ngono. Iya. Iki Pak Dekartomarmo tandangi. Bagong aja ngeyel. Kowe nek gelem tak kandhani apa ora? Ora, lah ngapa? Wih lah dalah. Nek kowe gelem tak kandhani kowe bali yo saiki. Ora usah takon sapa jenenge bapakmu, ora usah takon sapa sing dadi wong tuamu. Kula niki meng takon lho, pertanyaan kula niku masuk akal. Ning Durna niku sing jawab kaya ora tenanan kae lho.
kaya-kaya le ngapusi. Ngendi ana wong bayangan hitam kok iso didadekke menungsa iki ngendi ana? Ora jali. Nek saniki pancen pukulan Bathara Tunggal iso ndadekke bayangan menungsa dadi wong meneh mbok jali bayanganku ki disebut dadi wong wedok ayu ngono. Man ngancani uripe Bagong. Kowe kuwi aja kaya ngono wis tandange. Kula meng tanglet niku lho, mosok meng le nyauri kok ora masuk akal. Wose kowe gelem bali apa ora? Sesuk ora bali, saiki ora bali. Nek ngono kowe wani karo Kartomarma, nek ngono kowe wani karo para Satakrawa, Ket biyen kula ora wedi kalih sapa-sapa. Sing kula wedi mung Gusti Kang Akarya Jagat kalih wong tuwa kula. Lah mula gandeng dinten bengi niki lakone Bagong takon bapa kula arep ngerol sak kemeng-kemenge. sak karepmu le, sak karepmu. Sing penting suaramu dieman-eman sesuk bengi kowe Bagong meneh. Pun saniki kersane jenengan jeng pripun? Ora gelem bali kelakon kendharat tanganing Kartomarma. Maju Jangkara bakal tinggal loncat. Kendharat tanganing Raden Kartomarma buyak dadamu. Kene marganing patimu kelakon rondo bojomu. Maju bojoku. Weh, aku rong rabi kok. Arep goleke iye. Bagong kuwi sene ora kok nggih. Maju panggal tak ayoni Ndara Kartomarma. Nek kewirangan ampun wirang lho jenengan mesti jenengan kalah kalih kula. Wis gamelane wis mriko. Awas kowe. Sip. Tenaga gaibku muncul. Wangci. Ora gelem bali aja ngeyel. Maju. Aja minggat. Lai. Yo. Aduh yo. Aduh, mumet dasku mumet. Woi, aduh yo. Aduh. Modar kowe mengkere ora mungsuh Kartomarma. Ya apa dikira aku wedi karo kowe mo. Yo. Ayo tak enteni kene. Aduh yo. Waduh. Apa kok mundur Kalah kula. Wah, jan diomongi kula ki ora iso perang kok. Pun ngajar kula ben minggu tenggelung ki ajar sabun ora dadi-dadi. ayo sing kowe iki sing ora telaten kok kowe iki ora. Ning dasare kula aku kula nesu-nesu tenan ki. Terus karepmu piye? Goleke gaman. Lho. Mau jare kon ngewangi aku. Wah, kula nek nganti urung ngantem urung bacok ndase kula wong nganggo arit urung puas kula. Yo enteni kene. Sing landhep Yo. endi suwe men? Iku sik to lagi dicipuk ngono. Iki ya, Gong. Niki le oleh teng endi? Iki entuk kun jipuk ning nggon bakul tegan. Kepeneran kono kae ana rasulan, ana bakul tegan. Wis piye? Trimo ora? Iki landhep iki. Oh, jare sing duwe iki nggo nyolong gori ping 3 ora konangan iki. Mula iki didaya tenan. Wah, apa iya? Wah, jajale. Ora empan ngene kok. Kula ngembacuk Kurawa meng kesel tangan kula kemeng. Golek kene, moh aku. Yo. Nggih, Ndara, nggih. Antasena kok iso basa ki
nyalai pakem sak karepmu. Wes iki nyo. Wes. Trimo ora kowe. Iki aku kon dadi klithih ngono ya. Ngomong kok senengane kok ora. Mandek Mas, mandek. Mandek. Ke apa kaya ngene iki? Gaman kok ngono dindelke. Kowe iki kepiye njaluk sing kepiye to kowe iki janjane? Kaya ngono-ngono kok ora trimo. Wes iki wae. Oh, iki. Iki ampuh iki. Iki ora baen-baen iki. Pengumuman besok pagi kerja bakti ngosok WC. Iki toa masjid balik ke nganggo feedback barang. Ya wis golek ke Sing tenanan to Dan. iya sabar. Iki piye isih kurang trimo apa ora? Iki apa iki rangka ladrang tok ora ning kerise. Weh, lah iki ampuh lho, Gong iki dhisik tak dewek ngomahku gemblodak jaman banjur dhisik. Lho. Apa iki liyane? Bocah kok ora wong kok wis tuwek ngrekasake. Ah iki piye iki? Iki ampuh iki, Gong. Iki ingon-ingonanku sing anu nah. I love you. Iki apa iki manuke sapa iki? Putih men. Adate ora putih ngene iki. Baleke mah aku golek sing duwe. Iki manuk kutut ya, Gong. Oh, ora ngerti. Wes iki wae iki nggone Petruk iki. Ngono goleki Petro. Wis ora apa-apa, wong Petruk ora golek kok petele pirang-pirang nggih. Ulah kae plah iki, Den. Apa kowe iki ra nrimo to kowe iki? Goleke gada apa tumbang ngono lho, wajan wis kok ora. Iya, wis sak goleke kene wis. Kok senengane sok kaya ora nrimo wae iki. Wis iki wae iki. Senjata favoritku ki senso. Lah saiki ora nggawa ngono kok. Alah, gelo aku ora nggawa mau. Pokoke sesuk bengi kudu nggawa. Ha iya. Sesuk bapak arep bangun kayangan. Wis ora sak bedhek saiki. Pon niku tak gone maju. Nek kowe kalah, Mbok jenengan anu lho, kaya nggon YouTube ngopo? ngangslupi kula. Iya, engko tak angslupi sae-saku, Gong. Kowe maju sik. Nggih. Tak buta ya, Dan. Yo. Ayo. Waduh yo. Ayo. Ayo. Aman ono krocok gaman aku ora apa-apa. Oh isih mundur, isih kalah kula. Tumbak rampan kek. Ayo kayak iki peninggalane Simbah lho, Gong. Peninggalan pun mangang serupi awak kula. Yo. Ngampet ambegan. Mengko nek wis tak angslupi, kowe iso digdaya. Kowe iso ibur. Kowe iso ambles bumi. Wis ngono wae aku tak islep nang awakmu. Wong Ketrucut wis ambekan. Wis ngene aku wis mlebu ning awakmu, kowe digdaya ditamani gaman ora apa-apa. Wis ngono wae. Wes lak mbledhos wetenge ora gek dilebone. Kene iki wis ngampet ora gek dilebon-lebone. Wah senengane kok. Wis gak kage gak dilajar Kurawa. Kowe nek
tak tang slupi kowe iso malih wujud sapa wae asik Wis gak ora. Tan samar pamoring sukma sinukmaya winahya ing ngasepi oh wis gong wis Loh, Dan piye sampean ten pundi? jare kon ngangslupi awake Oh iya ya. Niki kula iso napa mawon niki? kowe iso ambles bumi Terus kowe iso ibur nek ajeng ambles bumi, kowe gedhuk lemah ping 3 terus aspal ngarepmu kuwi ndasmu jeblesno aspal ngarep kuwi iki tenan lho iki. iya Nek nganti ngapusi tak isengke kowe gluprut ya men. iya aku ora mungkin goroh aku Siap. Pak jajale karo gedhuk bumi ping 3 karo neng atine niat ingsun ambles bumi heeh. Wah, lho, kok peteng iki. ayo jenenge jeroan bumi Tela. aja dibedol kok Men kula aku arep ngeprank sing ditela iki. Engko panen-panen mung karek panen oyot iki telane wis tak colongi kabeh. ora ora balekke Iya, balekke aku metu lho aku metu nang kene kowe ora iso ambekan kowe ora iso bali ning daratan kowe mati ning jero bumi Waduh. Duh, natap kijeng iki. Wah, jaratan iki asem. ayo rasane ngono ya Kok mambu ki apa iki? Asem sepiteng wah jan wis ora. Najeng munggah ya karek munggah ngono wae kaya ning banyu wah iso nglangi. Wih. lah iya wis Najeng ibor kowe gedhuk lemah ping 3 niat ingsun mabur yakin iku. iya 1 2 3 4 mabur. Kok ora mabur den malah ambles bumi. lah kowe ngitungmu ping pira Lo ping 3. jadi munggahne 1 2 3 4 5 6 7 8 kokean gong kokean Aku naik matematika turu. oh ping 3 tak hitungke Nggih, mangitungke. 1 2 3 niat ingsun mabur Heeh. Wah, entring awake kaya diangin-angini. lah iya Wah, iki nek ora golek kamar mandi sing ora nek gendenge wis ora ngrekoso kok ngene iki. Kula tak maju nggih, Den. iya wis maju kono Ayo amuk kabeh Kurawa kowe barat. Ayo aja mlayu kowe Kurawa. Lah, arep mlayu nyanti kowe. edan iki Bagong iso mabur Iso wae ndek tikete. wedan Ayo, ndi Kurawa 100. wedan kowe gelem bali apa ora Timbles motor kowe. Ayo, aja mlayu. oh Alah. Alah yo. Wah, mabur kowe. Aku mabur. Ku malah kecer medun kowe. edan Bagong aku culno Ora tak culke. edan aku culno Bagong Ora tak culke. Pokoke tekan sesuk-esuk ora tak culke.
Men, dalange ngene iki terus ora apa-apa. Ora sah gara-gara ora sah tancep kayon. Biar padang ngene iki terus Edan culna. Uncalke mangsa bareng remuk wandamu. Dar. Yo weh. Ayo. Ayo, diamuk Suramata Jayamrata sing jenenge Bagong. Gelem bali apa ora? Nek pancen ora gelem bali aja takon dusrak perung kupinge. Bocah kok kandhane ngengkel ora jamak. Hei, Gong, Bagong, kowe endi? I love you Satama. Wah. Kowe lah salah. Kok ndasmu jedul saka lemah? Saiki aku digdaya. I love you. Edan kowe matek kaji apa? Welut putih, aku iso kaya ngene. Ayo. Saiki ndi balamu Kurawa 100? Kene maju kabeh. Ora bakal menang nek mung musuh bak. Edan, kowe endi? Aku nang kene. Edan aja lunga-lunga. Wah, cebloke wae Edan. Modar kowe. Aduh, mati aku. Aduh, pecah kula Waman Skuni kula nyuwun tulung. Kula dipun ceblokaken dening Bagong. Wela dalah iki ngopo to iki? Lho. Satama kok ning jero lemah. Aduh, Man. Kula nyuwun pangapunten. Wela dalah iki lelakane piye to iki? Kowe iki ngelingono iki udu pante. Nek pante iki isih ngidul rono meneh. Arep dolanan pendem-pendeman awak kowe ya. Menika sanes kula Paman. Lah sapa? Kula dipun geret dening Bagong. Lho. Bagong apa iso ambles bumi saged Man. Kula tingali mau Bagong ambles bumi terus nggeret sikil kula. Kula diceblokke. Weh, lah iki nek ora ngati-ati. Cilaka iki ya ngere tak bedol ngere ya. Sekondase ya. Nggih Man. Ampun sirah riyen Man. Lah ngendi? Boyoke mawon. Iya. Kene. Yo Man, yo Man. Yo Man. Yo. Kowe iki ngopo to kowe iki? Gen kula kena sisih Man. Wus, tahan. Tahan sabar iki pancen rada lara. Yo alah yo. Yo lah. Yo wae aja gocek kono Man. Lho lah ngendi? Sikil mawon Man. Ya iki karek sithik iki sikile. Wes, kowe gek bali ya. Ora sah nguyak karo Bagong. Nek kowe nguyak karo Bagong, mengko kahanane kriwikan dadi grojokan, geguyon dadi tangisan. Nek ora nak cebloke iki ra geret. Edan iki Bagong. Kakang Durna njaluk tulung Kakang. Wah, kandang belguduk saru kembal semorante hawalah. Bagong aja kemalungkung kowe dumeh saiki kowe dadi juragan kayu. Tandring ana kritane kantor kowe wani kowe iso ngungkuli. Katik dayane Ki Cundha maneh aku meguru karo kowe 20 taun parat. Wah, iki. Sewu menika kadene anak Prabu Duryudana. Wah. Lho.
Anak Prabu Duryudana. Litreng kakangku piye? Lho. Menika sanes kula sanes anak Prabu Bathara Kresna kala menika ingkang bapa ing Sukalima. Bapak Durna kados pundi? Ingkang putra Kastina Duryudana nungsung pawarta. Ing menapa swanten padukados ngaten? Napa padukados Sesunggawa? Bapak Durna kula menika kagitan. Suara kula rasi geluk. Kula rasi geluk, Bapak. Lho. Napa panjenengan ngertos glibeting Bagong? Lawe kula mestani kula wau Bagong sampun wangsul. Napa nggih to Adipati? Anu anak Prabu? Sampun Bapak kula mangertos Bapak kula ingkang pirsa. Sampeyan wektu rasa melu-melu perkara iki cukup aku sing golek karo Bagong. Lho iki piye ta iki? Mbah sing terkonsep. Ora iso dikonsep. Pun sampeyan saiki gelem bali napa mboten? Waduh. Pun sampeyan saiki gelem bali napa mboten saku ya kali Bagong. Nek jenengan jengguyang karo Bagong kula sing ora trima. Duh, ya iki ya Duryudana. Paduka kenging menapa anak Prabu? Paduka bapak Bathara mboten sakuya kali Bagong bener kuya kali Bagong kula sing ora trima. Estu niku mboten sakuya kali Bagong kula sing kula pinali kali Bagong mboten sakuya kali Bagong. Lho. Wah, bareng tak sawanggut permana jati kowe ming drajating Bagong Barat. Bapak depan surya jalan gerak kali ke puto. Berapa? Gerak Putih. Bapak depan surya jalan gerak kali ke putra pun Prabu Duryudana. Jerana jeng pripun bapak menembantu. Wah, cethok suaramu Bagong. Ayo Badar, salin. Aduh, Mas. Ora. Oh, ngetapi temen kowe iki jane kepanjenengan apa to? Alah, mengarep ngerol sedelo kok wis ora sida. Apa sakit dalange sing ora apik ya? Kowe rasa dadak gleleng-gleleng keparat. Ayo, kowe saiki gelem bali apa ora rasa dadak takon bapakmu sapa? Kula niki mung ajeng genahke penemban. Kula niki mung takon bapak kula niku jenenge sapa? Omahe teng pundi, daleme teng pundi kula tak sungkem ngersani sukune bapak. Nek jenengan ora gelem ngandhane niku ateges jenengan apa jenenge? Duh apa ya? Ateges sampean ora ngugemi minangka jejuluk peparap pendhita sampean. Kula moh percaya jenengan. Kula ora bakal nyembah karo jenengan. Nek wis ora arep nyembah karo aku, kowe njur piye? Apa ana sarusikune karo uripe Gandra? Ayo saiki kowe bali. Ayo kowe saiki bali. Wong mantonton sinten sing enten awak kula, Mbak. Wah! Trisan kabirang uri nanggul knempit-tempit dosa ngreknaning bawana ya ki tukang baleng ati Antasena iki. Ha, Mbah. Kowe saka ngendi, Nger? Saka 5. Ngapa? Arsile arep dolan nggone Simbah. Lho kok ana ngawake Bagong kowe metu saka ngawake Bagong? Aku nunut, Mbah, aku akeh males mlaku. Sisan sing Bagong jar arep sowan ning Ngastina, mula dina sak mengko aku nunut.
manjing ning awake Bagong mergo aku wegah mlaku. Kowe wis tekan saka 5, Nger. Wis. Sing enek kono ming Mbah Putri. Ditinggo dolanan cah cilik-cilik. Ya pancen nek sore Mbahmu Putri kegiatane ngono kae. Ya. Arep wis tuwa kae Mbahmu Putri kaki isih rosa lho. Ya. Ya ming meleng ku aja kerep-kerep. Ora, aku ya jeleh kok. Ya. Iya, wis ora. Kowe kok metu saka ngawake Bagong? Bloko suto blak kotang terus terang, Mbah. Ora tak tutup-tutupi. Aku mbelani karo Bagong. Lho, lirmu piye? Dina sak mengko Bagong sowan ning kesatrian Randu Gumbala sing intine njaluk tulung karo aku. Kon ngancani sowan ning negara Ngastina takon karo Begawan Durna. Sapa terus dadi jenenge bapakne lan jenenge ibune. Intine Bagong ki takon bapa, Bagong ngawu-awu Sudarmane. Nggih, ngoten niku lho. Ngoten niku, napa saya ora percaya nek mun dijelas karo putune, ha? Aku ki jane mung kepengin ngerti bapakku sapa ya menemban. Ngoten lho. Wis kowe mundur sik. Ora kula seri utamane kula. Kowe mundur sik. Aku ora sida mbelani kowe. Nggih. Mula nek Simbah Durna ora nduduhke sapa sing dadi wong tuane Bagong, sapa jenenge wong tuane Bagong sing ora trima Antasena. Lho, nek kowe ora trima njur kowe arep kepiye? Nek Antasena ora trima, dina sak mengko aku bakal ngobong negara Ngastina. Saged cekele Simbah Durna menehi wangsulan. Wah, ketiwasan aku iki, Pak. Apa nek ngoten niku marahi Durna wedi? Apa nek ngoten niku marahi Durna paring wangsulan? Wis sing penting aku ngerti nek Simbah Durna kae ora ngerti apa-apa tenan. Ning kula ngerti nek Begawan Durna kae ngapusi. Wis to cangkemmu menengo. Luwih ngerti aku timbangane kowe. Sing dadi satria lantip ki aku, sing dadi satria wasis ki aku, ora kok kowe. Lah terus barengipun Ayo saiki sing genah saiki awake dhewe takon ngersaning adine bapakmu. Lek, Heeh. lho lek kula sing ngendi lek kula akeh kok. Lek ku ki rabi bola bali. Oh, Lek kula sing ngendi? ngersaning Pukulun Manikmaya. Enggak, ning kalih jenengan ya. Ya, aku tak mlebu ning awakmu. Enggak, kula dherekaken. Men iso mabur to, Gong? Nggih, Den, monggo. Ibor saiki aku ibor. Mastunama Sidam sekaring bawana langgeng Kakang Narda Kakang Resi Kanika putra sawetawis lenggah wonten ing Bale Marti Kundha Manik katuran karo Arjen tedhak paduka Kakang Resi Narada Kakang Kanika putra. Ora kencang are dayang wak golong kali cedhi sapa sing gawe. Nang apa sak dikapyak kari betone. Lho inggih Di. Tansah pinangking kawidatan ring Sambikala sawanipun ingkang raka ing sithik pangudalutal. Mboten kepanggih halangan setunggal menapa kepareng kula ngaturaken pudya pangastawanipun ingkang raka mugi kunjuk marang ngersanipun paduka Sang Hyang Adi Pramesti Bathara Guru. Kula pun dicandhaka pangliga murda kepareng pinara ingkang langkung sekeca Kakang. Ayo sampun wonten kirang raya iki wis arep kekeraka ing sithik pangudalutal. Indra prayoga nanggo nyuruh ngadhep ana ngarsa ulun Bathara Indra. Baluk mriki diweji Rama Pulun sesembahan kula. Sampun boten kirang prayogi pisanipun ingkang putrapun Bathara Indra. Namung keparenga kula ngaturaken sembah sumangga ming pangabekti kula kunjuk mugi sandhap padha paduka. Kanjeng Rama Pukulun Bathara Guru ya Rama Pukulun Manikmaya. Ya ulun tampa akarya bombong tes ulun. Ora lihat pangestu ulun tanpa nono kula pun dinggo jimat paripih ndayana ning kasantosan. Brahma Budawaka padha raharja sak prapta kita tansah pinayang ing kawidatan ing Sambikala sawanipun ingkang putra pun Budawaka ing swarga dahana Rama Kulun
kebareng kula ngaturaken sembah sumungkeming pangabekti kula kunjuk sandhapu padha paduka Rama pukulun Bathara Manikmaya Rama pukulun Sang Hyang Jagat Girinata Yaya ulun tampa pangestu ulun tampanana kula punika jimat paripe dereng kasantosan Hyang Adi pukulun kula ngaturaken sembah sumungkeming pangabekti kula kunjuk Yaya Yamadipati ulun tampa ora liwat pangestu ulun tampanana inggih kula punika jimat paripe dayanana ing kasantosan Rama pukulun bekti kula kunjuk Yaya penyarian ulun tampa ora liwat pangestu ulun tampanana kula punika jimat paripe dayanana kasantosan Kakang Narada menawi gara-gara sampun wonten 3 dinten menika ingkang kula raosaken swasana ingkang beneh kawan adat ingkang sampun ingkang mestinipun kayuwangan menika sawetawis wekdal ngraosaken raos tentrem ayem tuwin jinem ananging boten ngertosaken marandipun teka titik lenggan sakmangke sampun wonten 3 dinten menika kayuwangan kesasapan hawa panas menika saking dayanipun menapa Kakang Narada kula aturi paring dawuh lha nuwun sewu lho nuwun sewu menapa mboten aminipun kula menika ngoyahi seganten dene Paduka Adi Pramesti Bathara Guru nambahaken perkawis gara-gara ingkang tumantuk wonten ing kayuwangan menika. Ceryatanipun Paduka menika ngertos dhateng mobamesi ing para titah. Dados pundi lho panjenengan menika Di? Nanging Kakang Narada ibaratipun kula ingkang damel cangkriman mboten wonten jamak limrahipun kula ingkang ngambatang cangkriman menika. Kedah Kakang Narada ingkang ngambatang cangkrimanipun ingkang rayipun Manikmaya. Alah. Iya. Menawi dadala mekaten estunipun gara-gara wonten ing kayuwangan menika kaperang pinten-pinten perkawis ingkang mestinipun lemah sangar kayu wae. Nanging sareng kula talitu wonten ing telenging jagat raya menika mboten wonten wujudipun lemah sangar kayu wae. Mboten wonten wujudipun lemah sangar tuwin mboten wonten wujudipun kayu wae. Nggih. Upami wonten tartentu sampun dipun bedol dening para dewa kinarya umpak ing Balimarti Kundha. Mekaten Kakang. Oh nggih. Wonten ingkang angka kalih. Mestinipun menika wonten pandhita tapa. Monggo adat saben ingkang sampun kelampah menawi wonten pandhita tapa menika sak dayanipun menika sak damel panas wonten ing kayuwangan Suralaya. Nanging bareng liti bareng ingkang ngraka nalita ning sak jagat menika mboten wonten pandhita ingkang nembe nglampahi tapa. Ateges menika mboten dados sabab bilih gara-gara wonten ing kayuwangan menika ingkang nyababaken mboten wonten salah satunggiling pandhita ingkang nglampahi tapa. Iya, anu nggih Kakang mekaten. Lajeng ingkang pungkasan, ingkang pungkasan menika samukawis ingkang kula mangertosi daya menika mboten kelampah wonten ing jagat. Ketingal jagat menika ayem titi tentrem. Nanging sabab menapa kok kayuwangan menika hawanipun panas. Ingkang kaping 3 menika ingkang dereng kula sebataken inggih menika kayuwangan ing menika saged ngraosaken gara-gara menawi wonten salah satunggiling titah ingkang modhah kepengin nggadahi gegayon ingkang linangkung saking kabisanipun. Contonipun ingkang menika pun pamodhahipun Prabu Niwata Kawaca Nilika Resmana ingkang kepengin dados nalindraning para Jawata. Lah menika mboten badhe kelampahan ing ngaten nika. Inggih. Lah mila menawi kula mestani kirang pratitis, kirang wasis Paduka Adi Pramesti Bathara Guru. Lho. Keng menapa teka Paduka Kakang Narada paring dawuh ingkang kados maten sebab sedaya menika kala mboten kalampah wonten ing jagat, mboten kalampah wonten ing kayuwangan ugi. Nanging ingkang dados bingung penggalipun ingkang ngraka ing sithik pangudal-udal menika kenging menapa kayuwangan menika saged ngraosaken hawa ingkang panas, saged ngraosaken hawa ingkang beneh kelawan adat sampunipun. Nanging sareng kula teliti wonten ing kayuwangan menika mboten wonten salah setunggiling dewa ingkang dinten sakmangke menika nembe mboten sae kedadosanipun. Lajeng kados pundi Kakang? Pun menika ingkang saking kula paring dawuh menika mung ngaten iki. Kula menika nadyan dewa menika nggih winates kawruhipun buntas kawruhipun menika mboten nami kok buntas niku mboten ngertos sedaya mobah sing kitah menika mboten nanging kula menika ugi winates dening kersaning Gusti kang akarya jagat. Mila sakmangke Di Guru mekaten kula waspaosaken Paduka kirang pratitis, Paduka kirang wasis. Nuwun sewu Kakang.
sedaya lelampahan menika kula wau sampun kula taliti. Nanging sareng ingkang rayi naliti menapa ta ingkang tumanduk wonten ing alam donya utawi wonten ing Madyapada. Sedaya menika kula wau kadidene kalingan pedhut peteng, kalingan mega mendung ingkang rayi pun manik moyo sak mangke ngantos mboten saged ningali lelampahan menika Kakang Narada. Yana dewa ya nuntuna wong aprang padha sarsara mangimpo impano kayuwanganmu sawela gringging sing gebyara katarika lahing kono ta wau sami midhangetaken para Jawata sami midhangetaken pengendikane dewaning para Jawata nalendraning para Jawata nenggih Sang Hyang Manikmaya ndadasaken mangke ketinggal solahing para dewa para Hapsara para Hapsari sami ngendika sami alok bilih wonten saestu giling titah ingkang sowan ngabyantar wonten ing Bale Martikunda ndir-webeh pindha sata maradhat kagjat kang sami lat mangono mangrudas maraning para dewa kancana daya piyak-piyak calon dalan Lanwur manggahang sesumbar lindhu bumi gonjeng ku maluduk guntur katuk dosan Wisnu Bathara bela dalah iki kaya nang Bagong teka iki wah ulun kaget Bagong. Adi guru wonten dawuh Kakang. Lah menika lembe mawon si rembug. Lah kok dumatan Bagong wah ing atase Bagong menika ditakon sowan teng kayangan para dewa sowan para dewa mboten nganggo tata krama. Melayu saka ngisor Bale Martikunda. Kula nuwun amit pasang Klimantabe Bu Kulun. Ngapunten niki kula buru-buru salajeng gara-gara pun dintani kalih gareng-gareng Petruk kula nanjahaken Bu Kulun. Iya Bagong kita arep takon apa Dinten samangke menika kula sampun kepareng sowan wonten negaring Astina ingkang wigatos nangetaken inggih menika sinten to sejatosipun bapak kula sinten to sejatosipun wong tuwa kula. Iya banjur kepiye Jawaban ingkang saya dapat sak mangke menika Begawan Darna Begawan Durna mung saged paring dawuh Bagong kowe iki ora dilahirke saka nggo garba kowe iki ora duwe bapak ora duwe ibu kowe iki dumadi saka ayang-ayangane Semar. Lah kula ora percaya ngoten niku. Mula kula njur kula gugat teng kayangan janjane bapak kula niki sinten sinuwun. Ayo adalah sidam sekaring bawono Bagong. Mula dina sak mengko kayiwangan hawane panas, kayiwangan ket taman goro-goro. Jebul tinemune ana sawijining titah sing motrah kepengin ngerti karo wong tuane. Iya, Bagong. Non, kita ulun jarwani ning kita aja kaget. nggih. Janji jawabane padha, awas. Kula ngamuk ten ngriki. Bagong, wonten dawuh sejatine kita kuwi titah pujan. Lah, rak tenan to, lah rak apa? Mlayu rene entuk jawaban ngene, mlayu rene kok ya entuk jawaban rene. Mengko dhisik ulun jarwani Bagong. Nggih. Kula saniki mboten ajeng sawur manuk. Iya.
Sejatine kita kuwi titah pujan duk nalika Kakang Ismaya medhunana ing jagat. Kakang Ismaya ora duwe kanca utawa ora duwe rowang. Terus Mula tumuli dina sakmengko Kakang Ismaya bali munggah ana ing Kayiwangan sing ora liya njaluk kelawan Kanjeng Rama pukulan Bathara Tunggal. Ya kuwi njaluk kanca, njaluk rowang ana ing alam donya, njaluk kanca ana ing Madyapada. Tumuli dina sakmengko Kakang Semar didhawuhi karo Kanjeng Rama pukulan Bathara Tunggal. Ismaya kita menenga dhisik. Ulun bakal nyebda ayang-ayang kita dadi wujud rowang nggo kita kanca ning alam donya. Mula dina sakmengko ayang-ayangane bapakmu kuwi dumadi dadi sawijining titah sing aran Bagong. Merga dumadi saka ayang-ayang sing ingkang tansah bebagongan. Lah iya iki sampeyan kuwi iki kok wis diomongi Durna iki. Durna ki nadyan pendhita kepiye wae. Kowe tekan kayangan ki ya mung diomongi kaya ngono kuwi, Bagong. Dadi sajane kita kuwi ora duwe bapak, ora duwe ibu. Kita kuwi ora lair saka nggo garba ning kita kuwi titah pujan, Ger. Kita kuwi titah pujan. Mula dina sakmengko percaya ora percaya pancen kita ki dumadine kaya ngono kuwi, Ger. Lah iki ngawe malah-malah kerik iki. Ana kelek ambune kaya ngene apa ora adus pirang tani iki? amuk sira mrata jaya mrata. Lah dalah nek wis kaya ngene iki diguru kula mboten trimo tumut. Kakang sampun ngantos kados ngaten. Kakang Narada menika kami tuwaning Kayiwangan. Nggih mengke kula awat-awati saking mriki. Padha wae. Sampeyan padha wae. Sampeyan ki meh ngapusi Ora ana dewa kok ngapusi iki ngendi ana, ha? Saiki tak takon, ngendi ana dewa ngapusi? niku ngendikane pukulan manik maya mau. Kali ngendikane iki teko iki hus. Teko dengkul kita ki ya ulun ki dewa kaya mawon diguru pun ditoke. Bagong mriko pancen titah sing kelatuk gecul kurang geduga ning Bagong mriko. Titah ingkang dugal kewarisan. Bagong kita aja kaya mangkono. Iki Kayiwangan papan sing kebak wewaler, papan sing kebak walat. Ora urus. Gak urus kowe. I don't care about your kitchen. Nah kuwi apa meneh? Aku ora ngurus dapuramu. Wah, dewa kok didapur-dapurke wae ora kajen iki kaya ngene carane. Pokoke sampean kudu maringi keterangan sing gumathok. Nganti sampean ora maring keterangan sing gumathok, aja takon dosa kula ngamuk teng mriki. Ulun ora mangerteni tenan. Wah, amuk. Guntur geni guntur angin sirnakno Bagong guntur geni guntur angin. Kon ngandani bapakku sapa malah dolanan mbang api. Dewa apa kowe iki? Saniki kula takon, kula niku mung nyuwun pirsa bapak kula sinten. Niku mawon nek pun ngerti ngoten jenenge sinten pun genah, kula niku wangsul meneh. Aduh. Kula niku wangsul teng Madyapada apa kulun? Nanging ulun ora mangerteni tenan Bagong. Ulun ora pirsa sapa sing dadi wong atuwa kita. Sing ulun mangerteni ya mung sejarah kuwi mau. Ora butuh sejarah omong kosong. Sejarah tanpa kenyataan hanyalah entut. Lho entut piye? Ora ana kasile. Wah, iki dewa ora kajen Bagong, kita ngati-ati. Kowe ora sanggelik aku. Carat. Hus. Cara-cara dengkul kita ki ora kajen cara iki dewa kaya carane iki. Wah, diguru kula mumet kula. Ngomet kok kian ngombe kok. Hus. Diwaca ta padake gentho. Yakin iku.
nek sampean boten paring keterangan sing gumathok ware-ware wantas Rawe-rawe rantas suwi kleru. rawe-rawe rantas malang-malang putung kula ngamuk teng mriki saniki pukulun. Aduh mati aku. Nama sidam sengaring bawono langgeng. Laretan ta kuwi sila kandha waru bilang aja dilingguhi. Ora kae. Pokoke nganti Bathara Guru tak uyak ora kecandra aja tangan dosa takoni bapakku sapa, Prat. Dadi grejekan iki ya dadi tangisan iki nek kaya ngene carane iki wah ora tiba sing mawut ning nalendraning para Jawata sing bubar mawut ora karo-karuan. Aduh wo pukulun. Endra kita arep ngopo? Kula nyuwun senjata pitulung menawi sampun kawontenanipun sampun kados ngaten kula kedah pripun. Lah kita ki dewa kaya. Hah? Kok ora ngerti alur sing sak berikute ta? Kita kok ora mangerteni. Dioyak bapakmu dioyak dislametke saka pokal gawene Bagong. Nyuwun pamit wo pukulun. Sawetawis rawuh pinayunganing Karaharjan tedhak paduka ing negari Ngamarta. Koko Prabu pengayoman kula, Koko Prabu Sri Bathara Kresna. Meninggih Yayi tansah pinayungan lir ing kawidaken lir ing sambikala sowan kula wonten ing Praja Ngamarta. Nanging keparenga kula ngaturaken pudya pangastawanipun ingkang raka mugi kunjuk marang ngersa paduka Yayi Prabu Puntadewa. Kula pun dicundhaka pangliga murda Koko Prabu kasekecakna ingkang langkung prayogi. Inggih Yayi, sampun boten kirang prayogi tedhak kula wonten ing negari Ngamarta menika. Resna kakangku, aku ngaturake basaku katura. Werkudara ya tak tampa, pangestuku tampanana. Tak gegem dadake jimat. Koko Prabu kula ngaturaken sembah sumangga ing wangabekti kula kunjuk. Arjuna ya tak tampa. Wonten menapa ta dene paduka Koko Prabu rawuh wonten ing Praja Ngamarta monggo tanpa cecala ing saderengipun Yayi kula wonten dawuh kadereng sarawangipun ingkang raka ing Ndarawaka menika boten namung setunggal kalih dinten nanging paribasan wiwit kuncung ngantos gelung wiwit jambang ngantos celaprang anggen kula tansah srawung rumaket kaliyan para Pandhawa. Lajeng kados pundi? Perkawis ingkang kados mekaten menika lawuh wekasan mboten nami aneh menawi setunggal kalih dinten kula sowan wonten ing Praja Ngamarta lan menawi ingkang raka ing Dwaraka menika mboten sak pejagong kaliyan kadang kula para Pandhawa menika ngibaratipun kados gesang ingkang tanpa guna wastra rungset ing sampiran sarah munggo ing lautan. Mila mboten nami aneh menawi pendak-pendak dinten menika kula tansah kepi-kepi anggen kula tansah caket kalian kadang-kadang kula para Pandhawa. Upami dinten sak mangke wonten kalodhangan utawi mboten wonten kewajiban wonten ing negari Ndrawati, tartentu kula badhe sowan wonten ing negari Ngamarta. Panggayuhipun ingkang raka ing Ndrawati menika namung sageta pinanggihan catur netra kalian kadang-kadang kula para Pandhawa Yayi.
ngatrangening kalanggiwan Klara pandan moncara wong tenon lir kakoneng surup sorotetan padang kasur lan pajaring purnameng gegono dasaring mangsa katiga katrenjuh rawuhipun Sang Hyang Marikmaya dupraja tanpa larapan Kuncang kancing langit kelap-kelap katon kelap-kelap katon lir genjang lis risang maweh gandrung saparan kadul bukur moyak payek saking dias baliwur pukulun kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk pukulun wayah ulun Puntadewa ya ulun tampa pangestu ulun tampanana kula pun dinggo jimat paripe dayanana ing kasantosan pukulun kula ngaturaken pangabekti kula kunjuk pukulun yaya Kresna ulun tampa pangestu ulun tampanana wah guru kakekku aku ngaturake basaku katura Werkudara ulun tampa wonten menapa ta dene paduka pukulun rawuh wonten ing Praja Ngamarta tansah sumengka tindakipun kadedene kepelajar saking kayewangan ekatosipun menapa pukulun Puntadewa kula nuwun inggih Puntadewa Kresna Werkudara lan para Pandhawa kabeh distun temeng atase ulun iki dewaning para dewa teka dina sakmengko keplayu saka kayangan disababake saka tingkahipun kawan kita kang aran Bagong kang wis wani ngrusak kayangan mung merga nggone motrah kepengin ngerti kelawan wong tuane ya sudarmane wekasan nggugat ana ing kayiwangan Suralaya mula Puntadewa lan para Pandhawa kabeh dina sakmengko panjenengan ulun njaluk senjata pitulung tombak kenceng kelawan jeneng para kulup wayah ulun kabeh lah dalah metu njaba Werkudara Janaka gonceng langit kelap-kelap katon lir genjang lis risang maweh gandrung sabaran kadul weger moyak payek saking dias balipur adik guru iki wae to cakepan suluk iki kaya ora ana liyane wah jan wis ora wah yo ngene iki nek wong kulon nyinau wetan kuwi yo ngene iki ora ngerti cakepan lah dalah ngandel ora kaya tak sawang wo Ndara Werkudara gendler mlayu rene goleki karo aku. Yakin kae mesti wis dipraduli karo pukulun Manikmaya. Wah, jan playune gendual. Karo Ndara Janaka playune brubut. Ya aku salen wujud iki aja kaget sampean kabeh, Ndara.
tata Pandhawa tata Gati Wisraya Indriyaksa swara maruta wah dalane wis aku wujud kaya ngene sapa sing ora wedi karo aku ayo amuk ndara-ndaraku kabeh wah nglakon gagrag limpamu rimah-rimah legane ngatiku barat ayo jalung ngawurku dara barat gujleng iblis lanan padha jig-jigan lam-lam perjiwat boyo merat boyo ingsun boyo darat wah iki ana yaksa sapa iki lawan karo aku aduh aku arep nganggo jeneng sapa iki wah jenengmu dhewe wae kowe ora ngerti kok kowe dadi buta cetha lehmu dadi buta urung suwe pancen iya ayo kowe rene arep ngopo goleki sing jenenge Bathara Guru aku bakal dina sakmengko aku ngawu-awu Sudarma aku nggugat ana ing Kayuwangan Suralaya mung nanjihke sapa ta sejatine wong tuaku Balya sesuk ora bali saiki ora bali Balya apa kelakon tak idak mati dari aku mati ora apa-apa mati mundur ngapa iki? Wah. Goleki Bagong ora ketemu. Malah ketemu wujuding yaksa sing golek karo guru kakekku. Kowe lah dalah iki. Wah, iki ming Bagong ae. Kok kowe mendel wae kowe malah mundur? Tak idak tak tendang ora apa-apa. Bareng kono nyokot awakku panas aku tak kontal tekan kene. Mati jeneng aku kowe yaksa. Wah, iki sapa iki ana wong kok gedene ming sak jempol sikilku. Oh, mesti sing jenenge Janaka ya to. Ayo, amuk kowe sapa? Takon karo aku. Jenengku sapa aku? Oh, aku Jajal Werka. Ayo, endi sing jenenge Pukulun Bathara Guru? Bakal tak takoni sapa wong tuaku. Ayo, ora sah dadak tok delik-delikke mati jenenge aku. Ora apa-apa.
botone balik. Kiai. Oh. Oh. Iki aku arep atraksi. Ben ameng buta walian Bagong engko ndadak atraksi bareng men. Iki aku arep salto nek iso ping 15 gedene ping 20. Amen ameng buta cilik semene. Ayo. Sepoti. Oh. Wis. Oh. Wis. Beng siji langsung wae loro aduh nganggo leren woi ping pira iki? Ora ngitung. Aduh. Ayo. Akeh kuat. Oh. Aduh. Oh, kuwi. Aduh. Lah. Wah, kelangan akeh iki saltone meleset. Aja diunjalke. Ya samuk para Pandhawa. Oh. Edan ana buta edan kaya ngono. Aduh Koko Prabu. Wis. Kula ngatus ndepel-ndepel. Aduh Koko Prabu. Buta kula antem boten krasa. Kula dijata sarai kula awak kula. Obah sak kabeh-kabehe. Lah iya ta aku mau ya weruh. Aku nek weruh kelingan iki dadi guyu Arjuna. Ora iso kaya ngono iso kitir-kitir. Ora sah guyu. Wong kono ora tau perang, ora tau nandingi buta gedhe. Ngece wae. Weh lah dalah kae kene sing ora nandingi kowe ora rampung Kakang Semar. Tandingane Den. Woi. Oh. Ayo kowe arep ngopo Semar? Ayo. Pok tuduhke apa ora Bathara Guru? Nek ora pok tuduhke kelakon aku salto ping 30. Ayo. Pok tuduhke apa ora? Ora sudi. Waduh, iki utangku iki. Ayo salto ping 30 saiki. Ayo salto ping 3. Dinteni warga kene. Wis ora ana wong delok iki. Ayo men. Nggo dokumentasi. Aduh. Akeh kuwi mlayu rono. Men kok tak dole. Iya, Waduh.
Ayo Badar. Ora usah. Aku ra sudi Badar yen to ora kowe ra maringke Manik Maya karo aku. Salto ping 30. Manik Maya tak kek kowe. Brakoten sak karepmu. Waduh. Ning dalam artikan kowe bar salto ping 30, muga mandi sing dadi ucape Semar. Kowe bali wujud kaya asline. Ayo salto saiki. Ayo minggir kae. Iki butuh nggon sing jembar iki. Aduh. Aduh. Ayo. Siji, loro, telu, papat, lima, enam, pitu, wolu. Nganggo leren. 9, 10, 11, 12. Selikur, rolikur, tulikur, palikur, dong. Palikur tambah sing mau. Sawe, 6 likur, 7 likur, 8 likur, 9 likur, 30. Edan. Ayo amuk para Pandhawa. Modar ora kowe ayo. Medhonke tuding. Aduh aku njaluk pangapura. Kowe nek golek bapakmu ki. Iki lho bapakmu. Matamu ki lekno. Matamu kuwi. Trobangane. Wong tuwa dimatak-matake. Ayo Badar. Ora Badar kowe sing aku sing badarke karo kowe. Njaluk ngapura, Pak. Ora ae. Wis ora dadi buta isih bojlang. Aduh, Pak njaluk ngapura. Iki ora iso salto iki. Wis ana salto ki nek wis dadi gedhe. Padake ora. Kowe dadak ngamuk ning Ngastina karo ngamuk ning Kayangan iki apa to? Aku ki janjane mung pengen ngerti sapa to sejatine bapakku, mung kuwi tok, Mir. Marmir. Iki lho nek arep weruh bapakmu sing sejatine iki. Kowe iki pancen kowe iki bener sing diaturke Manik Maya karo kowe iki bener sing diaturke karo Bathara Guru karo kowe iki bener. Kowe iki janjane ora duwe bapak, ora duwe ibu. Kowe iki dicipta saka ayang-ayanganku. Ayangmu wong endi, Mer? Hus. Ajare dicipta saka ayangmu. Tegese ayang-ayang kuwi layangan ki lho ki. Sing tansah bebagungan. Duk nalika aku njaluk kanca ning alam donya. Jaman dhisik pisanan bapakmu medhu ning jagat ki isih kosong. Mula kasar aku mutah karo Rama Pulun Bathara Tunggal. Wekasan aku diparingi kanca kowe kuwi Gong. Enggak njaluk ngapura, Pak. Aku sudah kelimputing dosa. Iki ngopo iki dicekel iki? Cul
ke empuke Pak. Hus. Empuk-empuk njaluk ngapura sing bener. Aku njaluk ngapura, Pak. Ora kira nek wong tuaku ki mung sampean. Mula ki rasa sok cenanangan. Rasa sok takon Begawan Durna barang. Hah? Ora adol sapi ku to arep tanggo ngopahi Durna. Ayo. Ngaku kowe. Aduh, Pak, ya wis duwite tak balekke. Ki. Iki wingi sapine payu 20. Iya kene. Ya wis engko tak itunge dhewe. Wah, jan wis aku adol apa-apa tak nggo nganu Durna. Nanti BPKB tak gadhekke. Wah, bocah ora. Kowe dadak mocah ning kayangan iki ngapa to, ha? Kowe gawe gara-garane kayangan iki ngapa to? Nganti Manik Maya medhun galo sawangen